Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injing lare-lare pripun kabari? Mugi-mugi lare-lare sehat sedaya nggih. Amin. Kepanggih kalih Pak Indra melih teng wulangan 3 Bahasa Jawa kelas setunggal babipun fabel piwulang luhur. Saderenge Pak Indra bahas bab piwulang luhur, mari kita awali pembelajaran pada pagi hari ini dengan mengucap basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Anggenipun kita belajar, mugi-mugi dipun paringi kelancaran kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sapunika lare-lare sampun ngerjaken PTS nggih. Saniki kepanggih kalih Pak Indra melih. Langsungipun bahas materi piwulang luhur. Piwulang luhur yaiku piwulang luhur padha karo pitutur kang bias kang bisa ditulodo menawa becik yen kena ditiru. Dene yen ala kudu disingkirne. Pitutur luhur bisa dientukne saka cerita fabel. Lare-lare perhatike gambar ing ngisor iki. Pak Indra ajeng maca cerita. Critanipun macan lan boyo. Monggo sareng-sareng dirungokake Pak Indra maca cerita fabel macan lan boyo. Ing pinggir kali macan lagi lungguh. Dheweke krasa luweh banget pengen mangan iwak, nanging macan ora bisa nglangi. Ora adoh saka papane. Ana boyo loro lagi nglangi. Banjur mentas lan padu. Macan banjur nyedhaki boyo. Boyo kuwi rebutan iwak. Macan banjur aweh pitulungan kanggo bagi iwake supaya adil. Boyo siji diwenehi buntut iwak, boyo sijine diwenehi sirah iwak. Macan banjur mlayu, sipat kuping, gondol bagian iwak. Kang gedhe. Niku wau cerita tentang macan lan boyo. Saderenge anak-anakku ngerjakke wangsulan ing layar, sareng-sareng dipirsani, dibuka LKS halamanipun 56 utawa halaman 46 sing enten tulisane ayo diwangsuli bebarengan. Contoh, boyo loro lagi nglangi, banjur mentas lan padu. Padu iku sifat titik-titik. Wau sampun
anak-anakku dengerake cerita kang Pak Indra maca. Nah, niku dipun kerjake kalih didampingi Bapak Ibu menawi enten sing kurang paham saged dipun tanyake kalih Pak Indra. Niki enten wangsulan gangsal dipun kerjake teng LKS mawon, terus difoto jawabanipun dikirimke kalih Pak Indra teng nomor WA. Ampun kesupen nggih anak-anakku, monggo Bapak Ibu dipun dampingi lare-lare ngerjake wangsulan ingkang Pak Indra sampaiaken. Niku materi ingkang Pak Indra sampaiaken. Mugi-mugi lare-lare sehat sedaya. Saderengipun Pak Indra tutup, Pak Indra tetep pesen kalih lare-lare jaga kesehatan, pakai masker, tidak berkerumun, dan tetap selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semuanya dalam lindungannya. Amin. Cekap semanten ingkang Pak Indra aturaken, mbok bilih menawi enten salah, Pak Indra nyuwun pangapunten. Terima kasih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.